Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa utai mafhum mukhalafa ay mafhumul mukhalafa ditegese mafhum mukhalafa bi makna mahalil hukmi kelawan makna mahale kelawan makna panggonane hukum iku sifatun sifat iku sifatun sifat ay mafhumu sifatin tegese perkara kang den paham sifat wal muradu tawi kang den karepaken biya kelawan sifat biya kelawan sifat iku lafdzun lafat muqayyidun kang ngoyiti muqayyidun kang nyiti li akhara maring kang weneh li akhara maring lafadz kang weneh walaisalan ora ana apa iku bisyartin syarat wala istisna'in lan ora istisna' wala ghayatilan ora ghayah lan naqtu ora iku naat ora utawi kang den karepaken iku wal murad biha ikunaat ora utawi kang den karepaken ikunaat faqat hal blaka faqat hal blaka kaluwonami saimati kaya lafat al ghonami wedhus kang mangon wasaimatil ghonamilan mangoni wedhus awis aisyfantu tegese utawi sifat iku ka saimati kaya saima fil awwaliing dalam kang kawitan min fi ghonami eh, saking dāwoh fi l-guānāmi ing dalem, wad asa'i mati kang mangon, zakatun untabi zakat, zakat. wafi sani lan ing dalem, lafat kang kaping pindu, ing dalem contoh kang kaping pindu, min fi sa'i mati l saking, lafaz fi saimatil ghanami iku tetep ing dalem mangone wedhus zakatun utabi zakat kudhimaten dinginaken kutima dinginaken opo saimah minta khirin saking ngakhiraken kudhimaten dinginaken apa saimatul ghanam minta khirin saking ngakhiraken wa qulun utawi sangking, siji min sa zakatun karo fi saimatil ghanam zakatun yurwa dan riwayataka nopo kulun yurwa dan riwayataka nopo kulun hadisan ing hadis wakas sa'i mati langkaui lafat asa'i mati min, min fis sa'i mati lafat fis sa'i ku tetap ing dalem hayawan kang mangon zakatun utabi zakat fil aso'i ing dalem kaul aso' al kang dan bangsa akan opo aso' lil jumuri ma'ring agung-agungi ulama li dilalati krana nudwakeni saimah krana nudwakeni saimah ala saumi ing mangon azzaidi kang tambah ala zati ing ngatasi zat bi khilafil aqabi kelawan bedani lako wa kila lan laisa ora ono saimah iku minasifati sanging sifat kumimina sifati sangking sifat warot jahawulan ngunggulaken ingkel opal aslu kitab asal Liilafil kalami krono dadi litilalil kalami krono dadi rusai Kalam krono dadi rusai Kalam Bikobi biduni kelawan tanpa Saimah kelawan tanpa lafat saimah kobi koyok lakop Ala kopi kaya lakon wa dufi alan tolak apa bima kelawan perkara marro kang wis liwat apa anifan halih parek anifan halih lidilalati ala saum kuwi wal man fiu utawi kang den nafiaken wal zakati sangking bangsa panggonani zakat sangking bangsa panggonani zakat fil misalaini ing dalam conto loro al awwalaini kang kawitan karone iku ma'lufatul lughonami den pa kan ini wedhus alal muhtari ing atase kal kang den pilih fihi ma ing dalem awwalaini wa wa utawi manfi wa wa utawi al manfi iku ma perkara ra jauh kang ngunggulaken ing maso al ar imam arrazi imam arrazi wa lan liyani imam arrazi wa fil misahilan ing dalem contoh asalis si kang kaping telu iku ma'luf iku ma'lufatunaami den pa kan ini rajokaya min ibilen saking Unta wabakorin lan sapi wa lan wedhus. Wa kilalan den aturaken al manfiu tawi kang den nafaeken fil awwalaini ing dalem contoh awal loro iku fatul naami den pakani rajokaya walam yuroji lan ora ngunggulaken awal aslu kitab asal. Minuma sangking saking kowe ing siji-siji. Balqola bali ngucap opo asal wa halil manfiu onoto utawi kang den nafaeken iku ghairu saimatiha liyane mangoni gunam liyane mangoni gunam awairo mutlaki sawami utawa liyane mutlaki piro pira hayawan kang mangon utawa liani mutlaki piro pira hayawan kang mangon kaulani efi eh kaulani fatarji monggo utawi ngonggolaken fil fi dalem perkara kang denafaaken fil awalani ing dalem kang awal loro maadzikri ing dalem syaratane nutur tarjeh ing dalem sartani nutur tarjeh Fi salisi ing dalem misal kang kaping 3 iku minziadati sangking tambahan ingsun. Waqot bayantu teman-teman meretelaken sapa ingsun ma ing perkara fi salisi ing dalem contoh kang kaping 3. Wa ma utawi perkara zakar kang nutur ingsun ing ma minal jam'i sangking ngumpulaken bainal awalaini ing dalem antaraning contoh awal loro kal asli halimadani kitab asal huna ing dalem kini kene bab iku aula luwe utama min farqihi. tinimbang misahi asal tinimbang misahi asal fiman ilmawani ing daleman ulmawane bainahuma ing dalem antaraning awwalaini ing dalem antaraning awwalaini bi'an alkhilafa kelawan temen stuni persulayan iku khasun kang tertentu bi'awalihi kelawan kawitane awwalaini wa bi'an almanfi alan kelawan temen suni kang den nafiaken fisani ing dalem kang kaping pindho iku saimatu ghairil ghonami mangone liane wedus mangone liane wedus la ghairu saimati ora liane hayawan kang mangon ora liane hayawan kang mangon binaan krana jenengaken ala ana sifatai ngatasi temen suni sifat fi ing dalem saimatul ghonam fi ing dalem saimatul ghonam iku lafdzul ghonam lafat ghonam iku lafdzul ghonam lafat ghonam berada di belakang itu maksudnya di akhir alawizani matlul ghoni Ing atase runtuti lafadz matlulu utawi ngundhat-ngundati wong kang sugih utawi ngundhat-undhate wong kang sugih iku zulmun nganyaya. Wa min halaniku setengah sanging sifat. Aymanis sifat ditegesi sanging sifat bilmana kelawan manusa bi kang dingin. Al-ilatu utawi ilat. Al-ilatu utawi ilat. Nahwu ati sabadan lafadz ati, awahosira. Asa'ila ing wong kang njaluk jalo ili hajati krono butuhe sa'il ail muhtaj tegese wong kang butuh duna ghairihi dudu liyane muhtaj wa dzarful andzarf zamanan ing dalem zaman au makanan utawa makan nawu safir lunga sapa siro. ghadan ing dalem dina sesuk ailafu ghairi tegesi ora ing dalem liyane ghadan wa lan longgo sira amama fulanin ing dalem ngarepe fulan Ay la fi ora ing dalem liyane amama fulan min bagiati jihatihi saking sekere ne pira-pira arah-arah fulan Walahalulan hal nawu asin sepadan lafat asin gawe bagusiro. ilal abdi maring kawula muti'an khalikang manut Mutian an hali kang manut aila asian tegesi ora kang duroko wa lan syarat na huwa in lan lamun ana sopo zaujat iku ulati hamlin mira-mira kang andueni wetengan fa fiku mongko nafakohono sapa sira kabeh alaihi ing atasi zauja sing ulati hamlin aifa ghairuhum tegesi mongko utawi liyane ulati hamil iku layaji wa wajib wa walinfaku nafakoi alaihi ing atasi wa kadzalani kaya mengkono mengunu syartu alghayatu tawihaya fil asoing dalem kulo aso nawu fa'in tulakuha sebab dening lafadz fa'in tulakuha mongko lamun megat sapa zaut ing zauja lamun megat sopo zaut ing zauja falatahilu mongko ora halal sopo zauja lahu ketui zaut min bandu sangking sawusi tolak hatta tangkihase inggo nikah sopo zauja zaujan ing buculanang goyrohu kang sa'liani zaut awal kang sa'liani zaut awal ay fa'idhana kahadhu tegese ing dalem nalikane nikah sopo zauja ing goyer tegese mongko ing dalem nalikane nikah sapa zauja ing ghair tahil mongko halal sapa zauja alil awali kedue zauj kang kawitan kelawan syarat nikah wa kila lan den aturaken al ghayatu tawiyah iku mantukun mantuk ay bil tegese kelawan dilalah isyarah iltizamiya sing isyarah litabaturi krana agi-agini ghayah krana agi ilal azhani maring piro pira ati Wajabalan jawapi Opal pi awal awalu qaul kang done. Biyana u kelawan temen stuhune kelakuan iku la yalzam ora tetep mindalika dzalika saking mengkono-mengono tabadur apa ayakun yen to ana apa gha yah iku mantu kon mantuk wa takdimul mahmuli landhinginaken makmul biqaidin kelawan qayid zituu kang nambahi sopoingsun ing qayid biqlihi kelawan pengucap ingsun ghaliban ing dalem kaprai fil aso ing dalem qaul aso nau iyyaka sepadan lafat iyyakamung ing tuan nak butuh nyembah sapa ingsun aila ira ora ing liyan tuan wakil lan den aturaken layu fidu ora awe faeda apa takdimul ma'mul alhasra ing ringkes wa inna ma afa dawa imbeseni awa takdimul ma'mul ing hasar ayam pesiniawé faydaw po takdim eng ha-servi iya kanak butu eng dalem lafat iya kanak butu lil korinati krono korena wayaw tapi korena iku ala ilmu ngawerui dianak ko ilihi kelawan temen suni piro pira wong kang ngucap iya kanak butu kelawan temen suni piro pira wong kang ngucap iya kanak butu ay al-mu'minin na tegeseh pira piro wong mukmin iku butu na orang nyembah sopo ko ili Orang nyembah sopoko ilihi huwairu dhalika ing liyane mungkunu mungkunu Allah. Wala adadulan wilangan, wala adadulan wilangan fil aso ing dalemkul aso. Nau fadjli duhum sepadanila fadfadjli duhum mongkon jilito sirokabe ing zanin. Mongkon jilito sirokabe ing zanin samanina kelawan wolong polo apani jaldatan jilitaneh. Aila aktarod de'ora kelawan luweh akeh wala ako lalan ora kelawan luweh kidi wa zau tawiki adat wa zau tawiki adat iku ma perkara kang nukil ing maso Syekhu Abu Hamid Syabu Hamid wa ghairuhulan li ani Syabu Hamid ani Syafi'i nukil sangking Imam Syafi'i wa Imamul Haramain wa Imamul lan nukil sopo Imam Haramain anhu sangking Syafi'i wa anil jumhur lan sangking agung-agunge ulama wa kela lan aturaken Laisa rana wadat Laisa rana wadat Iku minha sangking sifat Wa azahu ingkil Lan bangsa ingkil engkel Laisa minha sopoan nawawi Imam nawawi Ila jamahiril usulina Maring pira-pira agung-agungnya Ulama usul Maring pira-pira agung agunge Ulama usul Lakin tak kibut Tetapi nengiringi Ing makolahu nawawi sabi ningiringi ing makolahun nawawi sapa ibnu rifati ibnu rifah wa taajabalan gawa sapa ibnu rifah minhu saking an-nawawi ma anama ing dalem sarta temen suni perkara nakolahu kang nukil sapa an-nawawi ing kang nukil sapa an-nawawi ing mah iku muaradhun den perlawani yaiku muaradhun den perlawani bima kelawan perkara maro kang wis liwat apa mah anil imami sangking imam haromen Wa yu fi tulan aw wa fa'id al hasra ing hasr apa inna ma lafat inna ma bil kasri kelawan kasra fil aso ing dalem kaula aso listimaliha ran mangkune nama ala nafi'e ning nafi' wastisna inlan istisna takdiran ing dalem kira-kirane nawu inama ilahu kum aing mesine utawi pangeran sira kabeh aing mesine utawi pangeran sira kabeh iku Allah humung Allah aila ghairu huta ge Allah wal ilahu ta'i pangeran iku al ma'budu kang den sembah biyakin kelawan hak wa nawu inama zaitun asbada lanfat inama zaitun aing mesine utawi zaid iku qa'imun mung ngadeg Aila kau itu untuk si orang kang lungguh masalan kelawan umpama ni. Wakilalan dan aturakan laisat orang no apa in nama ikulil hasri kerono faida hasr liana kerono temen suni inna iku inna lafat inna almu akada almu kang naukiti wa malan ma azza kang tambahan al -ka kang nyegah amal al kafatu kang nyega amal fala nafia mongko ono nafi ku maujud fiya ing dalem inama wa kilalan den aturake nil hasri krana faida hasr mantukon hale mantuk ay bil isyarati tegese kelawan dilala isyarah ama anama an anapun utawi lafat anama an bil fadhi kelawan fathah nau iklamu sebab lafat iklamu ra sapa sira kabeh anamal an hayatu utawi urip adunya ad kang asor iku laibun dolanan walahun lan lelahan wazinatun lan Ma'es maesi al ayatan rusna sira ayat iku fa la isat mongko hasri krana binaan krana alaba kok ana ing lafat anna fiha ing dalem anama an Ala masdariati ala masdariati ha ing ngatasi bangsa masdari ana ing ngatasi bangsa masdari ana makafia ing dalam sartani den cegaya anna sangking amal ing dalam sartani den cegaya ana sangking amal bima kelawan lafat ma wal mana utawi mana iku iklamu ro siro kabeh haqara haqara Ing inane dunya ing inane dunya falatu asiruha mongko aja milih sira kabeh ing dunya mongko aja milih sira kabeh ing dunya alal akhirati ngerekake ning ngatasi akhirat ngerekake ning ngatasi akhirat aljalilati kang agung fabaqau anna mongko utawi tetepi anna fil ayati ing dalam ayat Fila ayat yang dalam ayat alal masdariya yang atasi bongso masdar Iku kafin kang nyukupi Fia husulil maksud yang dalam hasil perkara kang ten sejauh biha kelawan masdariya Mintah kiri dunya nyatane nginong-nginondunyo Nyatani nginong-nginondunyo Wakil alam dan atur rakan ilah hasri Iku krono haser Kasliha koyo asali anama Inama rupani lafat inama bilkasri kelawan kasrof wal muradu tawi kang denkar, bagan iku ana dunia temen sunin dunyo, iku laisat orna unapon dunyo, iku ila hadhil umuru anging iku ila hadhil umuro, anging ikilah piro-piro perkoro, al muhaqoroti piro-piro kang, kang ino ailal kurobu, tegese ora piro-piro ibadah, tegese ora piro-piro ibadah, fa'inaha monggo temen suni kurob iku min umuril akhiroti, sangking piro-piro perkara akhirat li duhurit samrotia krono pertelane buahi kurob baradalané buai kurafia ing dalem akhirat fa mongko utai pengucap ingsun min ziyadati fil asah rupa pengucapin pengucap minziadati fil asah ikurajiyun kang bali ilal masaili maring pira-pira masalah al arba'i kang papat wa nawadomir rifasilan sepadani domir fasal nawu fallahu sepadalafad fallahu monggo utawi gusti allah wa ya allah iku al waliyukang nulungi aif aghayruhu tegese monggo utawi liyane allah iku laisa ra'un nasaba iku biwaliin kang nulungi aina nasirin tegese nulungi wa wala Wa nawula la'lan sepadan lafat lawa illa lan illa al istitsnaiyati kang bangsa istitsnaiah. Nawula alima ora ana alim iku majud illa zaidun angin zaid wa orang ila angin ma kaum lan ora ngadek zaidun angin zaid. Mantuku ma'u utawi mantoke ma la alima illa zaidun karo ma ka zaidun iku nafyul ilmi nafa'aken ngawerwi wal qiyami lan ngadeg an waizaidin saking liyanizaid famahfu famahhumuhuma mongko utawi kang den faham la alima karumaqoma iku isbatul ilmi netepaken ilmu wal qiyami ngadeg li zaidin ke zaid wa mimman iku saim perkoro yufi tukang faedha apa ma'al hasra ing ringkes nahwu al'alimu alimu utawi isbatan lafat al alimu utawi wong alim iku zaidun zaid wasodiqi kami ingsun iku Zaidun Zaid wa dzalika uthai mangkono nahwu alim uthai mangkono mangkono nahwu alim lakhiri iku mufadun den ala faedah iku mufadlun den ala faedah min ziyadati tambahan ingsun nahwi rupane lafat nahwu nahwu rupane lafat nahwu wa qad terkadang den ala faedah apa Lantur kadang den ala faida apa dalik aydo min ziyadati nahwi min qauli sangge mengucap ingsun min qauli sangge mengucap ingsun kal asli halimadan kitab asal kal asli halimadan kitab asal rupane mengucap wa minha berarti ada yang lain warud ba utawi pangkatin nahul alim zaidun utawi pangkatin nahul alim zaidun wa shodiqi zaidun iku qabla syarting dalam sadurunge syarat wa wa utawi al akhir ail utawi kang akhir wa utawi akhir kunah gula wa ilal iya iku aqlaha luweh luhur-luhure mafahim ay anwa'i mafung ilmu kholafati degese piro-piro macemi mafung mu kholafah kila krono dan aturaken inahu temen suni akhir iku mantukun mantuk ay sorohatan degese kelawan pertelo li suru'ati tabadurihi krono gancangani agi-agi krono gancangani agi, -agi akhir kerono gancangane agi agini akhir ilal adhani maring biro biro ati wabilan kelawan kel yuk lamu den merui opo anafi an kau nih ada teman ikut tetap ing dalam anani iki iki akhir teman suni ikut tetap ing dalam anane iki iki akhir iku minasifati sifat khilafan halin layan khilafan ono khilaf khilafan ono khilaf aidon halimale aidon halimale fama nuli perkoro fama nuli perkoro kilakang den aturaken fi ing dalam ma inna temen sunimah iku mantukun mantuk ay e isyaratan dikisi kelawan dilala isyarat, kanak tin koyok na'at wa halin lan hal wa zurfin lan zuruf wa illatin lan hilat munasibatin munasabatin, piro pira kang mantesi piro-piro kang mantesi kal goyati koyok goyah wa innamalan innamawala adadilan adad nulis syarat Fa syaratu nulis syarat. It lam yakul krono orang ngucap. Sopo ahadun wang suiji. Innau temen suni syarat. Iku mantukun mantuk. Fa sifatun nulis sifat. Ukro kang weneh. Muna kang kang mantesilil hukmi maring hukum. Liana bandul ko ilina krono temen suni setengah ibiru-biru wang kang ngucap. Krono temen suni setengah ibiru-biru wong kang ngucap. Bisarti kelawan syarat. Iku. Kho nulayani sopo bandu. Iku. Kho lafa nulayani sopo bandu. Fis sifat yang dalam sifat. Sifat munasabatin kang ora mantesi kalaumatguruti kaya piro-pira kang Den tutur Alhoiril munasabati kang ora mantesi bahwa maungka utawi mankuot Alhoiril munasabah iku sawaun padoh fala ada duli Fala ada duuli wilangani ingkari kasirin karena ingkarre ake-ake ulama lahu maring adat lahu maring adat du nama duduk perkara peblau ing dalem sadurungnya adat kama koyok perkara maro kang wis liwat oboma maka Fatak timul makmulin, nulin dinginakan makmul. Nulin dinginakan makmul. Akhirul mafahimi. Aigua iku akhirul mafahimi, akhiri piro-piro. mafhum mukhalafan lianahu krana taman sunni tagdimul makmul iku la yufida ra wa makmul alhasra ing haser fi kuli ing dalem saben-saben surah kaya kaya perkara maro kang wis liwat apa mah wal mafahimu ta yiro pira mafhum al mukhalafatu kang nulayani iku hujjatun hujah, hujah Lugotan ing dalem lughate fil asha ing dalem qaula asha li qauli kadhirin krana pengucape ulama min imati lugati sae pira-pira imam lugat biha Ma fahim. Pihak lawan mafahim bihak kelawan mafahim fakolan uli ngucap sapa jamun golongan ulama minhum sangking Amah Vikhoari Malu Luni ing dalam hadis Malu Luni utawi o ngendene ngenheni wong sugi iku zumun nganiyo ngucape temen temenune. khobar matlul goni iku ya dulu ndoaken apa khobar matlul goni ala ana matla goni ing ngatasi temen sune ngendi-ngendene liyane wong suge temen sune oleh ngendi-ngendi liyane wong suge iku lha isa ora ana apa matlu ghairil goni iku bidlumin ganiaya wa utawi jam'un wa utawi jam'un inna ma iku inna ma yaquluna in mesti dene dawuh sapa jam'un fi misli zalika ing dalem sebadane mengkono-mengkono inna huwa dulu ing dalem sebadane mengkono-mengkono inna huwa dulu ma'ing ing perkara ma ing perkara ya'rifuna hu kang ngawru jam'un ing ma kang ngawru sapa jam'un ing ma min lisanil arabis sangking lisanul arab sangking bahasane wong arab wa gilalan den aturaken iku hujjatun hujjah ing dalem syara'e ati dalika krana ngawruhi mafahim krana ngawruhi mafahim min mawaridi kalamisyari Sangking gonto mekane Dhawuhe he saking sangking tu mekane dawuhe sareh wakil lan den aturaken iku hujatun hujah maknan ing dalem maknane wa wa iku annahu tamun cune kelakuan, iku laulam yang iku laulam yang fi laulamyung lamun ora nafaaken laulamyung fi lamun ora nafaaken obal madzkuru kang tinutur obal madzkuru kang tinutur alhukma ing hukum Na ora nafaaken al hukum anil maskuti nafaaken saking maskut anil maskuti saking kang den. lam yakun mongko lam yakun mongko ora ana iku nutur mazkur kaduwe nutur mazkur apa faidatun faedah wa angkar lan ngingkari sapa bandhum setengah ulama mafahi mal mukhalafati ing bir ing mafhum mukhalafah mutlakon kelawan mutlak wa senajan ngucap Wa ing qalan la namun ngucap sapa bandhum wa ing qalan la namun ngucap sapa bandhum fil maskuti ing dalem maskut mucape bi khilaf yahukmil mantuki kelawan nulayani hukumi mantuk kelawan nulayani hukumi mantuk fali amrin monggo krana perkara fali amrin monggo krana perkara akhara kang weneh kamakaya li amrin akhar fintifa zakati ing dalem dadi sepini zakat anil ma'lufati saking hayawan kang Denpakani pakani saking hayawan kang den pakani kola dawu sapa duhum al aslu tawi hukum asal iku adamu zakati ora ANANI zakat amrin akhori seperti kaidah ini al aslu tawi asal iku adamu zakati ora ANANI zakat waroda kang tumeka apa zakat waroda kang tumeka apa zakat fisa imati ing dalem hayawan kang mangon Fa baqiyat mongko tetep opal fatu. Hayawan kang din pakani alal asli ing atasi hukum asal. Wa angkaroha lan ngingkari ing mafahim. Lan ngingkari ing mafahim sopo banduhum setengah ulama. Fil khobari ing dalam khobar. Nau visyami sepadan lafat visyami iku tetap ing dalam negoro syam. Algonamu utawi wedus asa imatukang mangon. Fala yungfi mongko orana feaken opo khobar alma'lu fata'ing. Hayawan kang den pakani anha sangking syam orang nafi akan anha sangking syam li anal khobar krono temen suni khobar ikulahu iku tetap kedui khobar ikulahu iku tetap kedui khobar khori jiyun, utawi kenyataan utawi kenyataan ya juzu kang menang opal baru aweh warta bibadi kelawan setengah khobar kelawan setengah khobar falaya taya numongkora dadi tertentu opal koyidu koyid fihi ing dalem fisham al -gonam. bing dalem fisam alghonam ora dadi tertentu lin nafi maring nafiaken bi khilafil insa'i klawan beda kalam insya' nawu zakau zakato sira kabeh Sangking sira wedhus asai mati kang mangon wa malan perkara fi kang tetep ing dalem maknane nahu zakau Anil gho nam asa imah, Mimah saim berkorom marok kangwis liwat opomah, Falakhori diam mongkor naona kenyataan iku maujud, Lahu kedue, Nahu zakau anil gho Fala fa'idatan mangka ora ana fa'idha iku maujud mangka ora ana fa'idha iku maujud lil qaidu keduwe qaid fi ing dalem nahwu zakaw ila nafiu anging nafi'aken anging nafi'aken wa ang karo alang ngingkari ing mafahim al mukhalafah lan ngingkari ing mafahim mukhalafah Sobo andhum setengah ulama fi syar'i ing dalem liyane syarah min kalamil muallifin saking kalame piro-piro wongkang nyusun al waqifina piro-piro wong kang waqaf li krana ka prai lali krana ka prai lali alaihim ing mu'alifin mukalamil muallifin alwaqifin alaihim kelawan bedani mafahim kelawan bedani mafhumu khilafah fi syar'ing dalem syarak min kalamillahi saking kalame Allah taala halimulurso Allah wa rasulihi lan utusani Allah wa tamadawlan tetanggenan ing ma ang karo lantetanggenan im ing maangkaro banduhum sopa subagi u imam subagi wal barmawi u imam barmawi kola daun sopa subagi wa wa utawi maangkaro wa wa utawi maangkaro hui kudzohirul madhabi pertelani madhab wa angkaro lan ngingkari sopa badum setengah ulama sifatan ing sifat sifatan ing sifat, sifat latu nasibu kang oraman tesiopo sifat al hukma ing hukum ka ayakula koyo yang tong ngucap sopa syari'u syare'u

ba iya monggo utawi sifat al-ufrughi iku kalakobi kaya lakob bi munasabati kelawan bedani sifat kang mantesi kelawan bedani sifat kang mantesi kasawumi kaya angon li khiffati munatisaimati krana entenge ragate mangon krana entenge ragate mangon fa iya monggo utawi sifat sing munasabah fa utawi kautawi sifat munasabah iku kalal lati kayilat wa lan iku kang pertelo wa dhahirun iku kang pertelo ana mahal amali ing utawi temen suni panggonane ngamal temen suni panggonane ngamal bi mafhumatil mazkurati kelawan pira-pira mafhumi perkara kang tinutur kelawan pira-pira mafhumi perkara kang tinutur iku yu yu'aridu ing dalem nalikane ora melawani ing mahalul amal ing dalam nalikani orang melawani ing mahalul amal opo muaridun perkara kang melawani akuha kang luweh kuat opo muarid wa ila lamun ora lam yuaridhu wa ila lamun ora lam yuaridhu quddima mangga den ala akuha kang luweh kuat kahobari kahobari innamar riba koyok hobar luruh innamar utawi riba iku fin nasi ing dalem sumoyo ing dalem sumoyo wa innamal wala ulan hobar innamal wala yang pesini waris wala yang pesini utahi waris wala iku liman ketui wong akta kokang merdeka akan sopoman fainahumamongkotamens Inamari in riba karo inamal in wala iku muaradhani kang den perlawani karone kang den perlawani karone bil jema'i kelawan i jema' amama wumul muwafaqati anabun utawi mafhum muwafaqah iku fattafaku, mongko sepakat sapa ulama mongko sepakat sopo ulama ala hujjatihi ing atase si bangsa hujai mafhum muwafaqah Ing ngatasé bangsa-bangsa hujai mahmu'afaqa wa in ikhtilafu sanajan persulayan sapa ulama senajan persulayan sapa ulama fi tariqi dilalati ing dalem dalane nuduhaken ing dalem dalane nuduhaken alaihi ing ngatasé mahmu'u khilaf mahmu'u muafaqa ing ngatasé mahmu'u muafaqa kama kaya perkara maro kang wis liwat apa wa laisan ora walaisalan ora ana iku minha saking mafahim mukhalafah ai minal mafahimi tegese saking pira-pira mafhum al-mukhalafati kang nulayani apa laqab laqab alaman iku alam kana ana apa laqab au isma jinsin utawa isim jenis au utawa isim jamak fil aso ing dalem kaula kaya keterangan kala kang kelawan mas apa jama'irul usuliina pira-pira agung-agunge pira-pira ulama usul wakilalan dan aturakan iku minha sangking mafahim iku minha utawi lakob iku minha sangking mafahim nahwu ala zaidin sepadan lafat ala zaidin iku melarat ingatasi zahid hijun utawi haji aila ala ghoiri tegasi ora ingatasi liani zahid it lafai data krono ranafai daiku mawjud li dikrihi kedui nutur lakob ila nafial hukmi anging nafeakan hukum anging nafi'aken hukumanu ghairi saking liyanil laqab wajibalan den jawab wau wow jibalan den gawe jawab opo bi'an an-nafi'al hukmi kelawan teman sunni akan hukum an ghoiri li liyane zaid iku inama angin besine ono apa nafi'al hukmi iku lil qorenati krono qorenah wa bi'an nafa'idha dzikrih kelawan temen sunni fa'idain nutur laqab iku istiqomatul kalami dadi jejeki kalam it biskotihi krono kelawan guguraken laqab tahtalu cacat tahtalu cacat apa asiwadus sagot